Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang loro temen bakal digarwa dening Swana Mandra Kumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan lho. Wis ta iki perkara aku sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Musa Baladewa nggo ngapa durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang baku aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bang. Ora gelem metu njaba. Atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Raratemon. Aku brabret tenane, ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Raratemon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe. Jagat mangsanemu Bathara, wayah Bathara jagat kok ora Bu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun Panakawan. Lho la iya lha kok iki Petruk karo Bagong dumrujug tanpa harapan sowan ana ing negara Ndarawati. Sajaya ana wigati. Kresna timbalana apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggahing ngrangu mrayogi. Ya. Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe padha raja sapraptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena iki lho duni demuk tuwing tawang tuwang sinuwun. Tinempano ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumong keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptanira. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing abdipun Panakawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Marang kula ngaturaken sembah, sumung kemeng pangabekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Niring sambi kala tansah pinayunganing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ya, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Sinuwun Mandura ki wonge iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Peremban Durna. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong padha raja sapraptamu. Lho, Penemban Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya Bagong wis ora kepenak. Petruk padha raja, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong padha raja, Ndara Sencaki wilujeng.
Petro Padhararja saprabtamu. Ndorapati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya. Bagong Padhararja saprabtamu. Pangatenipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. Oh. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok glelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae, Tru. Iki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atasa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petro, sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku saniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4. Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng mriku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar. Kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng mriku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng. Karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Ngarep maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, heeh ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane aus males. Jelau. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok saya suwe ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Tru.
Corona iku du penyakit bisu kok lho, corona. Corona iku komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kok modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senen menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senen menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho, estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekak-ceket terus. Gak dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adiku nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuwuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaut dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Loro Temon. Merga Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karangkadempel omonga karo bapakmu matura. Yen Endang Loro Temon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro.
Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndrawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndrawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sorry ngaten niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho nyawane sapa nyawane adi kula Bambang Senet najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon ning Senet niku curhate kali kula Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndrawati nek nglamar Endang Loro Temon nek Sinuwun Ndrawati ora ngeparengake sampean dadi seksine kula ajeng minggat saka Karang Kadempel kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar halus wae sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki jan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan, niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku, wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndrawati. Sik, iki arep gayeng ki, Ndra. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatna. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dicangkem kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat ki ngerti nek Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampeyan Endang Loro Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampeyan iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampeyan arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah Semar niku titising Sang Hyang. Sapa to? Ambo. Lali ya. Yamadipati. Ngawur. Brama. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndrawati, monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndrawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo Loro Temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndrawati? Rawe rantos, malang-malang bakal puntung legane atiku.
jajaran sekretaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kowe ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndrwili ucape kaya kurang grojogan nerwetek kaya bethe sumun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Woh. Ha piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe tak jarembukan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jarembukan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula, kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Nyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang loro temen bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara. Yo lho, mulih yo Gong yo. Ayo mulih aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo endang loro teman, kula bali dadi jalaran patine adik kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to kowe iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti papane wong neter kadidayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong neter kadidayan. Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong, oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane neter, ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong endang loro temen. Wah, mati dening aku bola caedan kan bae. Ayo metu sapa ora? Wah, menungso ora tenan.
edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Raratemon. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Raratemon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati. Bagong sing arep ngamuk karo kowe Lesmu. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora nesu ora iso sapa tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe guyu ta kowe. Ngomong ditotong kapok kowe. Mboten Raden. Wani yo. Mboten. Udawa ya ngono, Brek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei. Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ora. Kene ngarep kene. Piye dap? Hus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora. Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Raratemon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang Raratemon jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe. Gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku, Pak,
Endang loro temon timbal ana mrene lho ngislaken dawuh. Nah ngono tegese adil ora ngono. Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika lara temen nuwun paring dawuh menapa Rama Prabu ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kalawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi Semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin lamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senep Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati. Rama Prabu piye? Mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ingkang badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan. Nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih ingkang putra Penendang Loro Temon. Kowe nyuwun reruba apa? Nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak winggingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodo tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana
Pondene Panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten Alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lah dalah kagongan krungu dhewe to kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten anu apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodo niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ping wesi Kiai Drim dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa puscindhe parijata kencana kayu klepu ora guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana engko gak sinom udu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara wis net rasida rabi net wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae net nggo gajul-gajulan bangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ranet wis engko tak tepungke Prastiwi. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis. Bangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndalara temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi ya sing ati-ati. Timbal ing Adawa Setyaki wonten timbalan Udawa wonten timbalan Jinu
Tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dartahing tumanduk ana ing Praja Ndarawati. Kasinggihan mekaten. Tatanan para wadyabala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok marang katentremaning kawula. Nggih, ngestaken dawuh. Babar pisan budal kang padha sibuk ingsun kundur kedaton. Mengko ingsun pribadi bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misang padha andon pupuh. Nun ngestaken dawuh. Yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa. Purna gadiring paranggilan. Saludasa kundur kedaton jeluk saking dampar kena wirawit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung petanggung Jaka Paluraning sami ngambil pataraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa. Tindak nyosri Nararata lamun katinon saking Mandrawa. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Nararata wau. Paripurna sang nata arasani kundur